Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Iki bila bagi. Bila mata ter kepada sopo? Gadis pendiam, caranya tak sama menggoda. Lah yo iki lho sing tandeni. Janda pirang jare. Wah. Aku iki SMP lho Sian. Sampun madang pulang maksudnya. Savana. Bos. Dehan. Cikok. Dika Sabrina. Jawa. Mau goyang bareng sini, Adek. Ben apik engko mok nggae story.
kok ya sik mikir story to cah-cah iki. Apa kamu apa? Ya Allah, kalian capek ya? Sulap. Oh, sulap. Mas kasihan teman-teman sulap loh. Aku ya sulap jane lek madhep rene. Mas, teman-teman. Nah. Sulap gak? Sulap gak? Sulap gak? Loh. Oh, sulapnya ning aku. Mau dilanjut apa udahan? Maksudnya hubungan ini mau dilanjut apa udahan? Oh lah. Wah, aku ki. Hah? Mangkupuro. Nemen. Nemen. Rasa Bali. Sanes. Kok mangku aku piye ceritane? Kok iso teko mangku aku? Tak pasrahkan kepada Pak Komandan monggo. Sanjangnya jenge mangku kula. Loh, kok boleh piye ta, Pak? Sampean iki lho, kok nakal karo aku. Ya. Next. Piye tari iri? Jane diterusne ora tari kiri? Hah? Diterusne apa ora iki? Aku ndak nemen sing nemen awakmu kabeh iki lho. Ngamuk. Ya monggo.